ontran apa neh ditinggal ae. Gendeng. Yang arep ndi? Arep jajan apa? Beh. Ora gelem semalinya apa toh? Yang meneng terus. Jak omong kok meneng dicuekin terus aku. Yang dia mau ya? Aku ketinggalan ya? Aduh. Balik dah, puter balik sih. Blek urung numpas ditinggal aneh-aneh wae. Tinggal ontran karo aku. Aneh-aneh wae. Jaluk kayak pelajaran ae cahi. Tenan ditani wae kok. Ngasih bali. Iki kudu gawane gebok iki. Cek aja kok gebok sik. Ngene kok wonge muleh marani nek gebok ae sisan. Aneh-aneh ontran ya. Enek-enek wae ditinggal. Ndi ora bali-bali iki? Dorokku ketinggalan ya kowe mau. Ya maaf lah. Terus kok ngono ninggal? Gape cara ninggal? Ontran kok ngendi? Beh. Aneh-aneh. Jenenge ora krasa tak kira numpak lho. Numpak ontran apa? Aneh-aneh. Ditenono kowe.